Membaginya baik, ya kan berkorban dengan cara yang baik. Ngoten. Apa? Ini maksudnya adalah yang berkorban. Yang berkorban harus dengan cara yang baik. Kadzalika sakhkhara lakum litukabbirullaha ala ma hadakum wa basyiril muhsinin. Yang demikian itu Allah akan Upeni, sapi bisa dipelihara, kerbau bisa dipelihara, kambing bisa dipelihara untuk keperluan yaitu ibadah kepada Allah. Jadi wal budna ja'alnaha min sya'airillah. Termasuk hewan unta itu adalah dijadikan oleh Allah sebagai syiar agama Islam. Jadi sebagai syiar agama Islam yaitu ketika Idul Adha disembelih lalu semuanya kon podo berzikir kepada Allah. Mulai ibu-ibu ngeten ketika jenengan berkorban niki nyedek ketika akan disembelih kurbane di gadane panjenengan, punyane panjenengan niku disembelih jenengan nyedek dan berdoa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya sholatku, ibadah kurbanku, hidupku dan matiku hanya kupersembahkan kepada Allah. Jadi walitukabirullah ala ma hadakum, supaya kalian selalu bertakbir mengagungkan Allah atas petunjuk-petunjuknya, yaitu Allah telah memberi nikmat yang besar berupa binatang ternak bisa ditundukkan dan bisa untuk ibadah. Jadi binatang ternak. Para Bapak Ibu, Nabi bersabda, ma ungfiqatil waraku fi syai'in ahabba ilallah min nakhrin yunharu fi yaumi idin. Bahwa uang, kertas atau uang itu dibelanjakan kepada sesuatu yang lebih dicintai oleh Allah adalah ketika dibelanjakan untuk membeli hewan kurban. Yunharu fi yaumi idin, yang disembelih pada hari raya. Kalau uang nggih ngecat omah, ndak ada pahalanya. Daleme jenengan sing apik-apik dicat bermacam-macam, itu tidak ada pahalanya. Ya, dan itu ndak enek pahalane. Lek sing enek pahalane apabila jenengan belikan hewan kurban lalu besok Idul Adha disembelih, itu yang ada pahalanya. Gede banget berkorban tuh pahalanya besar. Makanya sampai diabadikan ning Al-Qur'an. Niku mergo pahalane gede. Jadi harta yang dicintai oleh Allah yang dibelanjakan untuk hari-hari ini adalah ketika jenengan kumpulkan harta panjenengan untuk membeli hewan kurban untuk disembelih fi yaumi idin, pada hari raya. Ngoten. Dan itu tidak akan dihisab oleh Allah. Jenengan bersedekah tidak akan dihisab oleh Allah. Tapi lek jenengan ngecat omah, terus sing ngarepe diwehi kembang-kembang, itu bagus, ndak apa-apa, tapi tetap ada hisab. Pak Wahyudi iki kembangnya apik-apik iki ben nyapa, ngesuk ngono. Ditanya. Pak Hadi ini rumahnya kok bagus dicat, biarnya ben nyapa ki apa tanggane ben melek. Itu ditanya. Tapi lek untuk ibadah kurban, untuk sedekah tidak akan ditanya, tidak ada hisab. Ngoten. Maka di situ kalau sami lek ibadah kurban kon sing seneng. Mergo ibadah kurban dengan senang dan ikhlas itu menjadi tameng aling-aling di neraka. Man dhoha thayyibatan biya nafsuhu muhtasifan li uthiyatihi كانت له حجابا من النار. Barang siapa yang berkorban dengan senang hati, dengan kerelaannya, seneng, iso korban ki seneng. محتسبا dan ikhlas. Ikhlas atas korbannya. Maka korban itu akan menjadi حجابا, tameng sing ngaling-ngalingi kita dari neraka. Ngoten. Di sing ngaling-ngalingi dari neraka itu tidak hanya kalimat لا إله إلا الله, tapi termasuk ibadah kurban. Ngoten. Mula, Bapak Ibu, Kanjeng Nabi nek dawuh من كان له سعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا. Barang siapa yang punya kemampuan untuk berkorban, kok nggak gelem berkorban, jangan dekat-dekat dengan tempat ibadahku. Ora usah dolan ning masjid, palingnya ya panggah arane wong cetil. Jadi barang siapa yang mampu untuk berkorban, kok nggak berkorban, maka jangan dekat-dekat dengan musolaku, tempat ibadahku. Ngoten. 3,5 juta wis kena dinggo kurban. Dibelikan kambing sudah bisa. Ngoten. Lek ditukokne cat, nggih ngecat omah urung tutup 3,5 juta. Tapi untuk ibadah kurban wis bisa untuk kendaraan di surga. Para Bapak Ibu, Nabi bersabda من خرج من بيته إلى شراء الأضحية كان له بكل خطوة عشر حسنات. Barang siapa yang keluar rumah untuk membeli binatang kurban, maka bagi tiap-tiap jangkah, sak jangkah, عشر حسنات, jenengan mendapat 10 kebaikan. Sak jangkah. Bila jenengan keluar untuk beli nggih menika napa niku binatang untuk kurban. Sak jangkah dicatat 10 kebaikan. ومحي عنه عشر سيئات, dan akan dihapus 10 kejelekan. Untuk menghapus dosa tidak hanya istighfar, tidak hanya sholat, termasuk lek panjenengan berangkat untuk membeli hewan kurban. Itu ditulis 10 kebaikan dan akan dihapus 10 kejelekan. ورفع له عشر درجات, jenengan akan ditambah derajatnya tikel 10 dibanding sing tidak berkorban. Yang mampu tidak berkorban, nggak arepe mundak derajate. Mampu mau berkorban, di samping ditulis 10 kebaikan ketika berangkat membeli dan dihapus 10 kejelekan ketika berangkat membeli, dan oleh Allah akan diangkat 10 derajat, pangkatnya diangkat. Ya panggah apik sing wong berkorban, mampu dan berkorban, mampu tidak berkorban, tidak akan mendapatkan nopo kebaikan dari Allah. وإذا تكلم في شرائها كان له كلامه تسبيحا. Apabila panjenengan nego masalah rego, nyang-nyangan masalah rego, niku termasuk ibadah karena hewan yang akan jenengan beleh niku adalah untuk ibadah. Maka كلامه تسبيحا, jenengan lek nyang-nyangan itu, niki harganya berapa? Ini 3,5 juta. Ini mau beli saya anu untuk berkorban. Oh, kalau untuk berkorban ini lebih saya beri murah lagi, ini 3 juta saja. Oh, nggih, saya terima, terima kasih, Pak. Itu jenengan ngendika ngoten niku, kata-kata jenengan itu lho pahalane gede. Kaya wong ibadah maca tasbih. Lah, mula ngeten. Orang jual beli itu harus tahu ngilmune. Wong dodolan ki aja ngengel-ngel karo wong tuku. Kan ngoten. Lah, kebanyakan orang jual beli itu nggak patek imane, ndak tek kuat gitu. Akhirnya peh arepe dinggo kurbane dintol. Nah, niku. Makanya perlu orang jual beli termasuk disyariatkan dalam Al-Quran. Itu juga termasuk jual beli itu adalah ibadah. Lek nglakoni dengan baik wis jadi ibadah. Lah, makanya Wong dodolan, orang jual beli apapun, orang jualan, iku kudu ngerti ngilmune. Jangan mempersulit bagi wong sing membeli. Ngoten. Wi engko berkah akhirnya. Jadi ketika panjenengan nyang-nyangan harga, maka itu termasuk ibadah. Ibadah kok mek nyang-nyangan harga, itu memang Nabi mengatakan begitu. Ngoten. Mergo hewan kurban adalah disyariatkan dalam Al-Quran untuk disembelih. Jenengan membelinya nyang-nyangan, maka seperti membaca tasbih. Bagi wong sing arepe ibadah kurban. Lek bagi penjualnya yo jual ngoten. Bagi jenengan sing akan beribadah kurban. Wa idza naqada tsamanaha kana bi kulli dirhamin sab'umi'ati hasanatin. Ketika panjenengan memberikan uang, duiti. Nah, ini 3,5 juta sudah saya bayar. Niki jenengan bayar itu tiap-tiap sak dirham niku ditikelne 700 kebaikan. Di tiap-tiap dirham, misalnya tiap-tiap 1.000 dari uang 3,5 juta itu oleh Allah 1.000 ditingkatkan menjadi 700 kebaikan. Gede pahalane. Ngoten. 700 kebaikan. Makanya disyariatkan berkorban itu karena pahalanya gede banget. Wa idza tarahaha 'alal ardi yuridu dzabhaha istaghfara kullu khalqin mau min maudhi'iha ilal ardi asabi'ah. Ketika hewan korban panjenengan niki direbahkan, digolengne akan disembelih, maka di tempat itu pasti ada hewan. Enek semut, enek kodok, enek kadal, enek binatang-binatang kecil-kecil itu sampai bumi yang paling bawah. Itu akan memintakan ampun kepada panjenengan yang beribadah kurban. Istighfaro, memintakan ampun. Cacing sing ning jero lemah njaluk ning ngapura ning panjenengan. Ya mek ndak diketarakne. Lek cara diketarakne, akhirnya jenengan kira-kira 2 wulan beleh kurban ndak arepe mari. Kabeh kurban. Enek cacing. Pak Wahyudi, muga-muga Gusti Allah ngapura ning sampean, menggelep neh. Enek gasir. Pak Wahyudi, Allah telah mengampunimu, menggelep neh. Lek kabeh kewan ndongakne ngono, kabeh wong arepe berkorban, jenengan malah ndak sida anu mek mbelai kurban ae. Mulane enggak dirohne, ngoten lho. Tidak diperlihatkan. Jadi tiap-tiap hewan yang ada di sekelilingnya, sing kecil-kecil sampai di bumi sab yang paling bawah, itu ketika ada hewan terus atasnya ada untuk nyembelih kurban, itu hewan-hewan itu memintakan ampun kepada yang berkorban. Ngoten niku yang berkorban. Wa idza uhriqa damuha khalaqa wa bi kulli khatwat qatratin min damiha ngasrotan minal malaikah yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah. Ketika disembelih sembelih, maka darahnya tetes. Maka tiap-tiap darah yang tetes oleh Allah diciptakan malaikat kabeh 10. Kurbane panjenengan niki diciptakan oleh Allah, darah yang tetes dari kurban panjenengan diciptakan jadi malaikat kabeh 10. Yastaghfiruna, yang selalu memintakan ampun sampai sok di hari kiamat kepada yang berkorban. Mula lek mampu tiap tahun jenengan berkorban. Ora kakean istighfar, wis didongakne oleh malaikat. Istighfar itu tidak harus pakai astagfirullah. Istighfar itu bisa pakai kambing, pakai kerbau, sapi, unta untuk berkorban. Karena darahnya oleh Allah diciptakan jadi malaikat, yang malaikat itu mendoakan kepada yang berkorban sampai esok di hari kiamat. Ngoten. وإذا قسم لحمها كان له بكل لقمة مثل عتق رقبة من ولد إسماعيل. Ketika dibagi-bagi dagingnya, jadi ibu-ibu enek sing ngirisi, enek sing bunteli, enek sing nimbangi, itu ibadah loh, Bu. Jenengan ngoten niku ibadah. Mula ketika di Masjid Mubarak ini ada korban, ya jenengan melok-melok, ngirisi, ngadahi, membagi-bagi, itu adalah ibadah. Pahalane seperti wong merdekane budak. Ngoten. Pahalane seperti wong merdekane budak. Niku ngirisi, mula sing apik ketika dengan berkorban itu ya sampai mari. Jadi melihat, menyaksikan lek beleh. Bar niku ya menyaksikan lek bagi-bagi daging. Ngoten. Niku pahalanya besar. Yang tidak berkorban pun juga akan mendapatkan suatu fadilah, pahala. Jadi teng riku lek bagi-bagi. Ketika hewan kurban jenengan disuwek wetenge, ini akan menjadikan jenengan besok di hari kiamat ketika bangkit dari kubur oleh Allah akan diberi sinar cahaya yang sangat besar. Ngoten, cahaya yang sangat besar. Jadi ngoten niku. Lan kuwi esuk sing arep dadi tunggangan kula panjenengan. Para Bapak Ibu, Nabi lek dawuh, "يا عائشة, he Ngaisyah, قدمي أضحيتك." Hai Ngaisyah, ki anunan ngajokno korbanmu. Korbanmu gan rene. Itu ketika akan disembelih, Siti Aisyah juga berkorban. "Hai Aisyah, korbanmu bawa sini, gan rene, tak beleh. وأشهديها, dan saksikan lek ku beleh, deloken, delok korbanmu lek tak beleh ki deloken. فإن لك بأول قطرة تقطر من دمها على الأرض أن يغفر لك الله." Sebab di tiap tetesan darah yang tetes dari korbanmu di atas bumi, ini Allah akan mengampuni dosamu. Mula deloken. Nanti dilihat. Ngoten niku kuwi kan Nabi lek dawuh ngoten. Jadi Allah akan mengampuni dosamu. أن يغفر yen to ngapura لك maring sira Aisyah sapa Allah Taala. ما سلف من ذنوبك. Dosa-dosamu yang lalu akan, yaitu oleh Allah akan diampuni. Deloken. Dadi malah ngeten anu, Pak, Bu, lek jenengan berkorban, Bapak Ibu melihat hewannya yang disembelih. Enggak mentolo. Biasanya ya enggak ketang diluk melihat. Wong niku ibadah jenengan, ngoten. Enggak mentolo iki mergo enggak biasa. Nanti lek jenengan tiap tahun biasa untuk berkorban, akhirnya semangat, ngoten. Maka Siti Aisyah berkata, فقالت يا رسول الله ألنا خاصة أم للمؤمنين عامة. Wahai Rasulullah, ketika berkorban, saya berkorban, ini yang diampuni apa hanya dosa-dosa saya yang lalu atau umum orang-orang yang beriman, orang-orang mukmin juga diampuni dosa-dosanya? فقال عليه السلام, maka Nabi bersabda, بل لنا وللمؤمنين عامة. Balik yang diampuni ketika kita berkorban, yang diampuni adalah kita dan orang-orang mukmin yang lain. Ketika panjenengan, ibu-ibu berkorban, niku sing mendapat ampunan tidak hanya panjenengan. Mungkin bapak-bapak berkorban, sing mendapatkan ampunan tidak hanya panjenengan berkorban, tapi semua teman konco, orang mukmin yang ada di Masjid Mubarak, konco-konco kula panjenengan niku akan mendapatkan ampunan. Mula carane niki lek ngriki dibelehne teng pundi? Teng Belian mriko. Nggih, boleh saja. Sing apik korban ini dibeleh dhewe. Ngoten. Tapi lek ndak mampu ya diwakilkan pada yang lain. Lek makilne ya panggah muni. Misale. Sing tukang nyembelih sinten? Pak Hadi. Pak Hadi, nyuwun tulung jenengan pragatne hewan kurban kula sing pahalane kagem kula, kagem anak istri kula, kagem keluarga kula, lan kagem sedaya jamaah Masjid Al Mubarok. Wes, kabeh entuk pahala king panjenengan berkorban. Iki kurbane sapa? Kurbanku. Enggak, terus saya niatnya piye? Ya mek aku tok. Wes, iki cowetil iki. Ngoten. Nabi ngoten. Hadzihil udhiyah min Muhammadin wa li ummatihi. Ini kurban adalah dari Muhammad dan untuk umatnya. Ngoten. Kula jenengan iki entuk pahala kok sapa? Kok Kanjeng Nabi. Di Kanjeng Nabi dulu walaupun belum lahir kita niku lek berkorban niat untuk Nabi dan untuk umatnya. Untuk Nabi, untuk keluarga, dan untuk umatnya. Iki ngoten. Jadi sing korban panjenengan, tapi sawabuhu, pahalane korban dihadiahkan kepada keluarga yang masih hidup, keluarga yang telah meninggal dunia, lan konco-konco jamaah, konco-konco anggota masjid. Kabeh untuk kebaikan. Niku wong mukmin ngoten niku. Wonten tanglet, monggo. Para Bapak Ibu, ada lagi nggih menika dawuhe Kanjeng Nabi niki nggih menika Nabi dawuh idza khusiral mu'minuna min kuburihim, ketika orang mukmin itu digiring dari kuburnya, bangkit dari kuburnya. Yaqulu ta'ala ya malaikati la tumsu ibadi rajulin. Maka Allah berfirman kepada malaikat, "Hai malaikat, jangan kau lakokne, jangan kau jalankan hamba-hambaku." Jadi hamba-hambaku jangan kau jalankan, ojo mbok lakokne. Bal arkibu ngala naja ibihim. Balik hamba-hambaku ketika bangkit dari kubur itu naikkan. Jadi tumpakno neng tunggangan-tunggangane. Fa innahum i'tadu rukuba fid dunya, sebab mereka ketika masih di dunia sering yaitu naik numpak. Karena fil ibtida sulbu abihim, pertama kali manusia itu naik gegere bapake, numpak gegere bapake, sik banyumani numpak gegere bapake. Jadi karena fil ibtida sulbu abihim markabahum, di sing jadi tunggangane, yang jadi kendaraannya kita ini sebelum lahir adalah gegere bapake. Summa batnu umihim markabahum. Lalu setelah ayahnya menikah, iki sing jadi kendaraannya adalah perut ibunya, ibunya mengandung. Fakhina waladadhum umuhum fakhijru umihim markabahum ila ayati marodho. Maka ketika manusia itu dilahirkan, yang jadi kendaraannya adalah ambene ibuke. Amben tempat tidur ibunya. Lek wis bar tempat tidur ibunya, pupune ibuke dipangku. Tangane ibuke digendong. Sing dadi kendaraane sampai disapih. Sampai disapih. Kita selalu kendaraane ibuke. Ambene ibuke karo ibuke niku yang dadi kendaraane. Soma ngonoku abi markabahum, lalu setelah disapih umur 2 tahun, nyapih umur 2 tahun ki ya perintahe Gusti Allah. Ngoten, haulaini liman arada ayuti marodoah. Jadi bagi orang yang ingin menyusui sempurna 2 tahun, niku lek nyapih 2 tahun. Niku neng Al-Qur'an ngoten. Pinten tahun biasane jenengan? Lek nyapih putrane. Sempurnane 2 tahun. Sempurnane 2 tahun, lek wis sak Pak Wahyudi ini wis gegeden. Wah, berarti 2 tahun. Lalu lek wis 2 tahun disusui ibunya, selalu pakai kendaraan sing dadi kendaraan ibuke, ambene ibuke. Lek wis 2 tahun sumangunuku abi markabaum, sing dadi kendaraane gulu, leher, pundake bapake, digendong mburi, dipanggul. Niku kula jenengan ngoten. Jadi lek wis beneh sumal farosu, jaran wal bigol, lalu jaran kecil marokibahum, lalu fil bawari wasufuni wal zawariki fil bihar, lek neng segara numpak perahu, lek neng dhuwur numpak kapal terbang. Wa hina matu fa'anaku ikhwanihim, ketika mati kendaraane wong mukmin itu adalah a'naku ikhwanihim, gulune, pundake koncone, dipanggul. Jadi dipanggul, adi budaya dipanggul. Menika jenazah dipun suwun dipun dalaken saking rumah duka. Dipanggul, ora diseret, dipanggul. Kendaraane ngoten. Menungso ya apike ngoten. Wa hina qamu min kuburihim latumsu rojilina. Ketika bangkit dari kubur, maka ojo dilakokne wong mukmin. Fa innahum i'tadu rukuba, sebab mereka ketika di dunia selalu numpak. Wa qaddimu najaibahum, ajokno kendaraannya, tekakno hai malaikat. Jadi ketika bangkit dari kubur untuk menuju padang mahsyar, kula panjenengan dicepaki kendaraan karo malaikat. Enggak mlaku. Sing liyane padha mlaku, kula panjenengan dicepaki kendaraan. Ngoten. Waya al udhiyah, kendaraane napa? Nggih menika kurban-kurban panjenengan. Ngoten. Mulakno lek kurban kon sing gedhi, ngazimu dhohayakum, gedhekno lekmu kurban. So mergo kurban itu akan menjadi tunggangan di hari kiamat. Ngoten. Ala inna udhiyata, ingatlah hei orang mukmin, sesungguhnya kurban itu minal a'mali al munjiyah, termasuk amal-amal yang menyelamatkan. Sing nyelametne kurban sami iki termasuk ibadah kurban. Tunji sohiba min syarrid dunya wal akhirah. Berkorban itu menjadikan dia menika menyelamatkan kita dari kejelekan dunia, kejelekan akhirat. Ngoten. Sedekah untuk tolak balak. Mula sing apik lek berkorban, lek ngelungne niku jane anu, diwehi label sing berkorban ki sapa, ngoten. Ora kok pamer, ndak. Ben ngerti sing dadi musuhe iki ya ben rada meneng ngono. Tibake tak lok-lokne kok ya ngeteri daging kurban. Oh, sok tak lok-lokne neh ae. Ben meneng ngoten lho. Jadi orang itu ben ndak terlalu ganas. Jadi berkorban itu adalah untuk menyelamatkan kita dari kejelekan dunia dan kejelekan akhirat. Ngoten. Neng akhirat tinggi tameng dari neraka, neng dunia supaya kita itu tidak banyak difitnah. Ngoten. Jadi nggak banyak difitnah. Orang itu bisa baik lek kerep dipai sedekah, biasanya begitu. Wis to, jenengan dirasani tangga, dirasani dulur. Wes lek ngrasani pokoke ora enak iwake. Pas jenengan kurban. Terus jenengan lek berkorban minta, saya minta 10 bungkus saja. Saya berikan pada saudara-saudaraku. Jenengan paringne ning wong sing tukang ngelokne, tukang maidu jenengan. Menang-menang mangke. Ngoten. Pokoke onen-onen bicara ngelokne sing gak enak iki, lek dipangani enak iki meneng. Iki ngoten. Mulane ngeten lho, Berkorban dibagi tiga. Sepertiga untuk yang berkorban. Sepertiga diberikan pada orang kaya, sepertiga diberikan pada fakir miskin. Bagi para bapak ibu yang tidak berhak menerima zakat, jenengan lek untuk daging kurban, senajan to panjenengan niku ewang-ewang, itu namanya hadiah. Daging kurban ndak entuk dinggo upah. Iki anu ngewangi ket isuk mau, anu ditambahi upahe, ndak boleh. Ya lek nambahi meneng ae, aja nggo upah. Jangan diakadkan. Wis ditambahi 3 bungkus ngono ae. Pokoke nggo upah nggak boleh. Lah sing beleh anu diupahi lulange nggak boleh. Jadi disiasati dengan kalimat ya diwehne ae sing beleh, termasuk wong fakir miskin. Ya lulange diwehne ning sing beleh. Ora nggo upah ngoten. Lah mulakno kudu pinter ngoten niku. Engko lek sing beleh ndak patek pinter diwehi lulange, lah bayarannya pundi ngono. Makna kudu diatur sik ngoten lho. Dikhilah direka. Jadi semua dari hewan kurban itu tidak ada yang untuk nyangoni, untuk membiayai, untuk ngupai. Semuanya adalah napa niku untuk berkorban. Jadi ngoten. Lah yang berkorban boleh mengambil sepertiga. Tapi sing apik aja akeh-akeh. Sing apik aja akeh-akeh. Ya cukup, yaitu mengambil diberikan kepada keluarga ataupun saudara yang ada. 10 bungkus apa piye ngoten. Lah sing berkorban iya dijatah raketang 2 kilo, 3 kilo supaya untuk kesenangan keluarganya. Aja, aja malah kliwatan. Lalu yang sepertiga dibagi untuk orang-orang yang tidak berhak menerima zakat sebagai hadiah. Hadiah ki ya mesti berharga, Pak, ya rada akeh no. Lah nguwehi wong sugih bayarane sesasi 5 juta mek setengah kilo ngono ki anu ketanggungan, ya lek diwehi sekilo. Ngoten. Hadiah ki rada memper. Ngoten. Lah sepertiganya untuk sedekah fakir miskin. Dicukupne. Dicukupne ahli masjid. Ngoten. Dicukupne orang-orang yang berkorban, ahli masjid sing biasa jamaah, sing biasa ngaji ngoten lho. Niku mungkin jenengan mulya balik ngaji kemruwek, lah iya. Ndek kene iki kurban, lek kurban limo. Lah kok ya ndak cipratan blas. Lah niku sing kecipratan lho ngendi, wong ya aku biasa neng masjid. Niku sing marai enggak enek pahalane lek ngaten niku lho. Lah sing apik ya didata, didaftar. Dadi sing kudu anu jenengan kudu teliti karo kekeluargaan masjid niku kudu teliti. Sing azan diperhatekne, sing tukang nabuh beduk diperhatekne, sing imami, sing ngaji, sing tumut ngaji diperhatekne semuanya. Niku akhirnya hidup. Ngoten. Ora di meningkat. Ya sing apik niku nggih menika tetap berkorban dan tidak berkorban panggah panggah. Tapi sejak zaman dulu memang ngoten. Jadi mulakno berkorban itu diwehne qani' wal mu'tar. Yaitu orang sing gak duwe tapi menang. Jadi jenengan kudu teliti, wong gak duwe tapi menang. Gak jaluk. Niki yo diberi. Aja peh meneng ae lho, wong ya ora truluk blas lho. Ora ngerti ya lek ngono kuwi isin. Wal mu'tar, mu'tar itu wong gak duwe tapi sik gelem jaluk. Nggih kula mengke dipun bagi nggih purun. Niki ya diwehi. Qani' wal mu'tar, wong sing gak duwe tapi nriman, gak muni-muni niki ya diberi. Wong sing gak duwe tapi sik. Oh, anu masjid napa kurban? Oh nggih, kula mengke cara diparingi nggih purun. Iki ya diwehi ngoten lho. Non muslim tidak boleh diberi, bab kurban itu termasuk ibadah. Hanya diperuntukkan untuk orang mukmin. Diperuntukkan untuk orang mukmin, didahulukan wong sing padha salat. Wong jenengan berkorban iki kon salat sik. Fasoli mongko salata sira lirobika krana pangeran sira wanhar lan kurbano sira. Berarti jenengan mampu berkorban salat tapi nggak berkorban, salatnya rong sempurna. Aqimus shalah wa atu zakah. Dirikan salat, keluarkan zakat. Jenengan salat, mampu berzakat, kok ndak berzakat, salatnya rong ditampa Gusti Allah. Ngoten, ya mek lek zakat pas Ramadan, lek korban pas Idul Adha, gantine zakat, ya ngoten. Fasoli lirobika wanhar, perintahe padha karo zakat. Zakat kon ngawiti salat sik, kurban ya salat sik, ngoten. Mula sing diutamakne sing salat-salat dulu. Ngoten, mesakne sing gak tau salat mangan enak, sing salat sruwegep nang masjid, mek trimo brindang kacang budal emang ya enak-enakan no. Enak-enakan apa wong panitiane lali karo aku. Ya ngoten niku. Mula anu harga per ekore. Lho niku ngeten, lek misale motong itu sing membiayai ya sing berkorban. Ngoten. Sing biaya berkorban tidak diambilkan dari korbannya itu. Tidak diambilkan dari korbannya. Ngoten, diambilkan dari uangnya sing berkorban. Sing ngongkosi sing korban. Ngoten. Di sing ngongkosi sing berkorban, termasuk nukokne kresek kuwi sing berkorban. Jangan mengambil uang masjid. Jadi untuk keperluan korban jangan mengambil uang masjid. Masalahnya korban itu tidak ada kaitannya dengan masjid. Cara enek kaitane diweleh ning tengah kene korban kuwi tidak ada kaitannya. Jadi mulane dibiayai yang berkorban. Korban ki sing apik, ngoten lho. Di sing apik. Mergo contone sing nika lho sing gak sing biasa saja loh. Mak lampir kuwi perlu korban ini mesti perawan sing ayu, darah perawan. Ora tahu mak lampir berkorban gadis yang paling jelek, paling miskin, paling melarat, paling tidak enak keringete, ndak enak. Mesti carikan perawan yang paling cantik. Wih mak lampir lek korbane ngono. Jaluk korban. Kuwi lho sesuatu yang enggak baik kayak jaluke apik. Apalagi lek panjenengan berkorban golek sing apik, ngoten lho. Sing nyenengne sing apik ngoten. Cara sapi ya sing apik, wedhus sing apik ngoten. Napa? Oh niku damel mancing jenengan. Ngoten. Terus ngeten, ibu-ibu, bapak sing berkorban niki sadurunge ikrar kepada sing arepe mbelehne kono. Jadi ikrar kepada sing arepe mbelehne. Niki biasanya ngriki mbelehne sinten? Niku jenengan ikrar. Misalnya sing ngajeng mbelehne Mbah Imam. Niki Mbah Imam kula nyuwun tulung ning panjenengan, hayawan kurban kula jenengan pragataken ingkang manfaatipun lan barokahipun kagem kula, kagem keluarga kula, kagem bapak ibu kula keluarga sing telah meninggal dunia, ugi kagem sedaya jamaah Masjid Al Mubarok. Wes kabeh ditampa, blek nggih, kula tampi sedaya perwakilannya, mugi-mugi jenengan lek ibadah kurban berkah. Lah mengke Mbah Imam teng mriko wakil kepada sing beleh. Wakil pada sembelih niki kula mewakili dari Masjid Al Mubarok, ibu-ibu, bapak-bapak, dengan belehne kayan kurban niki sing barokahe kabeh anu sampun menyerahkan dateng kula. Nah, niku ngoten. Jadi beleh niku lek mboten mampu diwakilne. Ngoten, diwakilne. Kersane berkah, panggah ada doa. Ora mek blak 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 dibeleh. Ah, niku kurang apik ngoten. Ya lek misale lah bisa wis ngerti, itu ndak pakai syariate no malian. Syariate iki dibeleh, sing apik dibeleh dhewe. Lek nggak mampu diwakilkan. Lah, wakil berarti kados jenengan. Berarti wakil ngijabi, berarti sing ngijabi iki adalah atas namane sebagai wong tuwa ngoten. Lah, Mbah Imam mewakili dari Masjid Al Mubarak, berarti Mbah Imam itu mewakili atas namane orang-orang berkorban Masjid Mubarak. Lalu Mbah Imam mewakilkan lagi kepada yang nyembelih, berarti sing nyembelih itu tadi wakile jenengan. Ngoten lho. Wakile jenengan. Iki ngoten. Binatang tak bertuan. Niku sing apik mboten disembelih. Lah, ora enek pasrah kok. Ndak usah disembelih, nggak enek pasrah. Engko sanu kuwi nggak nggih kurban, mek dingge was-wasan tok. Didelok nggih ramen-ramen. Dadi sing disembelih sing dipasrahne. Mula dianjurne sinten mawon yang berkorban niku pasrah kepada panitiane ngriki. Akate nggih nika wau, akad sambil mendoakan. Wong jenenge slametane ning kono diakati, dihadiahne kok. Niki niat kula anggenipun kula wilujengan damel milujengi bapak lan ibu. Lah, kok kurban gedhe enek syariate kok malah anu mek syukur ae. Kan ngoten. Kok pun siang loh, Pak, Bu. Mekaten riyen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah min Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil akhir hamdi fi ni'amah wa yukaf majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa sultanik. Allahumma taqabbal minna innaka antas alim wa tub alaina ya maulana innaka tawwabur rahim. Wahdina fiqna lil haqqi wa tariqil mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah.